ninggal marang Tata Krama ya mung bakal awuh kisruh. Pemerintahan kok ninggal marang Tata Krama ya dadi cecongkrani mau. Wong golek sandang pangan kok ninggal marang Tata Krama, tundhane ya mung bakal paten pinaten. Semono uga wong udi kepinteran kok ninggal nyang Tata Krama, ya mung bakal awuh pasulayan anuman. Nuli. Mongko yen menungsa padha congkrah adiling kahanan, alam saisine ya banjur melu nimbrung gawe kisruh. Kaya to akeh lelara warna-warna kang nekani. Bencana alam ya melu nyaruwus. Racun candu merantah teka bocah jalaran menungsane wis padha kocatan marang Tata Krama. Menawi ngaten Silpin Retu menika menawi bangsa Panca kanthi sampun enget sawangsa nggeni dhateng Tata Krama Kulun. Panjenengan mengkono Anoman lajeng pinwarsa malih Kulun anggenipun sami emut dhumateng Tata Krami Kalawawa Kulun. Suwe apa gelis kuwi mung gemantung karo ning ati wong kuwi dhewe kok Anoman. Yen wong-wonge mau isih duwe rasa isin, mestine ya tumrih eling marang Tata Krama. Ning yen wong-wong wis padha koncatan isin, lan isih padha nengenke marang wataking Durjana, aja gelo yen kahananing negaramu ya tetep kaya sing tok aturake mau Senggana. Mula bangsa Pancawati isih padha ngeman nyang negarane apa ora kuwi. Sing ora ya mung nuranine wong Pancawati kuwi dhewe Anoman. Mekaten kula iya. Dadi ora mung kang ngasta kemudining pemerintahan wae, ora mung sing dadi wakiling para kawula tok, ning ya klebu para warga sak negara Pancawati, utamane para penegak hukum. Tumindake kudu lahir batin oleh njejekane hukum. Pepelingku marang para penegak hukum, aja padha milik barang sing melok. Kesusu melek mung mergo keselak muluk. Mengko wekasane mundhak malah padha keselak-selak Anoman. Nri. Mugi-mugi pimusake padowa Kulun Ismaya kala wau kepiring dhumateng para warga agung Pancawati Kulun. Iya Anoman. Menawa kabeh wis padha bali marang jati dirine dadi wong Pancawati, pengiraku ora susah dadak nganggo mboyong Semar. Negara Pancawati bakal pulih tata tentrem kaya sing wis Anoman. Menawa ningi. Lagi cawan sabda Horkang sumewa kekering padukuan kata samyon arko wong ben dirata mata pedhot king wantilan sawane anarkoku tilar pandengan gles magersari haniti priksa tarunaning kita wis hening ing gati ya hatur wuninga
Palugon lagu ning lekas kita limedeng hitung kadung kabaring ngomong mangun manah rahayu ayo no kang panaku lo mamaku mandhap saking kereta nenggih Warangka Ngastina Raden Patih Harya Sangguni mlaksangya para Kurawa sami anggur biyuk mandhaping Raden Patih saking titian Nalaya Arsa Manjing Wisma kadabyang-dabyang titian Raden Patih Sangguni Cinandra kaya arep pilihan kepala desa nadan wis keladuk ya saya dene denya ngadi busana dakan kurun kawan ing tasih taruna ketitik wiwit saking tutuping mustaka ngantos dumugi busana sedaya sinulam benang kencana pinindo berjimuruk kasembuh sang-sangan mas kang cineplok balian mubyar batang kantun gelang mas kang mapan ing ngasta kanan awangun arante blebekan ing driji kanan kiring masih ngrenteng sesupe wiwit saking panuding ngantos jenthik kebak ali-ali barlian tur ora dikeladuk remen pamer ora aneh lamun ngendikan secap mesti ngagem nuding yen lenggah tangane ndaplang supados ketingal menawi ngagem ali-ali kang larang dasare Patih Sangguni kagungan watak hubungan lamun den alembana tuwing den numpak senengi kepati-pati senut sing numpak pesinden apa bute dicukupi ning nganggo entung ora mokal banjur apa bute cekapi mongkono kaget Wira Semar dumulat marang pratoning Patih Sangguni sigra denya maneng krama sugeng kayun nyat sang nata cinurung yuwang sukma karya hastaring sadumi pepanggihan saminanem swaring jawi
asmoreng tias dadya Sri Karongron Handarangin Kakang Semar aja kaget ingsun ingkang prapting wis mamu kene Kakang mbregegek-gugek mbel-mbel sadulita lae menika Gusti kula Raden Patih Harya Sengkuni ngrawuh wonten ing sudung kula nuwun mangkita Raden Patih sarana paduka kula ngaturaken pasegahan Panakrami mugi katur sapa paduka Raden Patih ing temben rawuh menika lho. Iya Kakang Semar. Lulus raharja praptaning sun niskala. Ora liwat pangestuning sun wae diaki tampanono ya Kakang Semar. Inggih Gusti Patih, kula tampi tangkul kekalih. Kula wastani Hanjanur Gunung Kadingaren dening Gusti Patih kepareng rawuh wonten ing sudung kula mriki. Ingkang menika daya-daya kula nyuwun dawuh mangkuyat sing pundi lho. Iya Kakang Semar. Uruhanana. Prataning sun iki sepisan mertui marang karajane Kakang Semar sak kula wangsamu. Wondene kang luwih dening wigati minangka dutaning anak Prabu Duryudana. Ngene Kakang. Keparinging anak Prabu Kurupati kepengin mboyong sira Kakang Semar marang Praja Ngastina. Apa to sebabe dene anak Prabu kepengin mboyong Kakang Semar sepisan sawetara kena kanggo nyirep marang dauruning Praja Ngastina. Ning kang luwih wigati lugune anak Prabu banget oleh mesake marang sira Kakang Semar sebab apa? Awit yen nonton marang kahananmu kok kaya-kaya ora ana undhak ing penguripanmu to Kakang. Mongko pancen ya wis suwe olehmu suwita marang Pandhawa. Ning wangune Pandhawa tanpa mikir marang penguripan lan nasibmu Kakang. Mula tinimbang kowe nderek Pandhawa tanpa ana kaundhakane apa-apa, hambok luwung ayo to Kakang nderek jringsun wae sowan marang Praja Ngastina dina iki uga. Wis to. Mengko yen prapting Praja Ngastina arep nyuwun apa ingsun kang saguh mujuti Kakang Semar. Nun inggih Raden Patih. Kula ngaturaken ing penuwun dene Paduka Patih tansah menggalihaken dhumateng gesang kula. Namung rahayunipun gesang kula niki kok mboten pantes ngongso dhateng kadonyan. Raden Patih, keparenga kula atur wuninga. Sadaringipun paduka rawuh sampun wonten dutanipun Sang Prabu Rama ing Pancawanti. Nggih. Wanara Seta naminipun Raden Anoman wigati sugi badhe mboyong dhateng kula. Cara tiyang antri pundi ngruwiyen menika kedah kula ladosi. Dados saupami kula menika pun dipun boyongaken mesinipun kedah dhateng Pancawanti jalaran dhatengipun rumiyin Raden Anoman tinimbang Raden Patih Sengkuni. Menika lho. Mangga dhisik Kang Akmar mangga dhisik. Nadyan ingsun durung mirsani dhewe nanging aku wis tau mireng yen ora kliru Pancawanti kuwi negaraning kethek, Prabu Rama kuwi ratuning Bedes. Waduh, Kakang Semar, Kakang Semar. Apa ora jeneng kliru pamilihmu Milih wae kok arep melu munyuk. Lah kok mung demen dijak ngrayah wawan to Kakang, Kakang. Lan maneh kethek kuwi kewan, mongko kewan kuwi derajate sak ngisore manungsa. Dadi yen Kakang Semar gelem menyang Pancawanti padha karo kumpul kewan. Kumpul Bedes. Wah,
merosot derajatmu Kakang, merosot kumpul kok karo munyuk ki ngopo? Kurodo muntak lir kentak jojo bang mawing ngonis kumedhut paton ning lati netranik mundandir soring jonggo malatu aku inapet maragedeng muruk metu tahanane iya jagat dulu Bathara mengkoto kisana Prayagung luhur kuwi yen ngendika mbok nganggo diatur aja mau waton ngobahke lathi wangine wis simuneng kawan bandane wis sulak kawan pangkate dene dadi Wrangkanata dalah ora nyono jebul ana munyuk bisa tata jano wah larang regane iki kethek apa kowe sing jeneng Anoman para nyotaku Anoman saking Pancawati kethek Anoman bi anggepmu apa mung sak lamaking munyuk wae kok mulang tata krama marang patih aja talamak kowe sing sipating bedes lah wong Kakang Semar wae yen karo aku matur sing nganggo tembung Gusti lah mung sak lamaking dapur wae kok mulang tata krama anggepmu apa wae bedes elek kowe lah dalah jebule semati perasaane menungso iki mongko pekulun ngendika nganggo tembung Gusti ki mau jane ngajari tata krama kok malah dikira wedi lan pangkat lan derajatmu wis ora patut dijeni menungso iki seguni lho manung Kak Rama wae saya nyangka keparet apa paedahe ngejari marang raimu kuwi dadi tekane dhisik aku kudune aku kang menang gawe parang Pulunismaya wedene yen pancen nata atimu bakal boyong Pulunismaya kena waton bisa nglangkai kuwaning si Anoman agyat risang kapirang linang bukir nempet kempet terus sangat naning bawono lajare urip punyuk iki ayo metu aja banyak kelakon dipanggan di para kura dina iki kadingaren lah kok akeh temen tamu kang rawuh dina iki ora aneh iki akeh wong bersih desa mula kok akeh daya mangke tandara ing mringgon tani sarawandika kula ngaturake wilujeng lho inggih kula Semar lulus Raharja sawan kula sekolah sembah kula kunjuk paduka Siwa Semar inggih Gus kula tampi dawuh sami-sami Den niki enten napa Gus lah kok ketingas mengko pengabot Jarawandika mriki saha kula raos kok kados tembe
nandang Sungkawa. Enten apa ta, Gus? Inggih, sowan kula masanipun Siwa Semar kajawi unjuk sungkem kula kautus punden kula Pandhawa wigatos unjuk menika bilih negari Ngamarta nembe tamen pagebluk Mayangkara ing pundi papan panggenan awis sandhang duwe tedha ugi keparak pagering ageng labet kathah ingkang sami nandhang sakit ing menika Duh Semar mawantu-wantu penyunipun Punden kula Pandhawa ingkang dipun saruji Iwa Prabu Kresna ing Durawati supados Uwa Semar keparing kabul rawuh ing nagari Ngamarta mila dikeparing monggo Uwa Semar orderaken tindak ing Ngamarta sareng salampah kula Uwa Semar inggih dan inggih sampun kula tampi dawuh sampeyan sampeyan mboten karempik. Ndara. Mugi kawuningan sakderengipun ndara niki ora rawuh. Sampun wonten kengkenan saking Ngastina tuwin saking Pancawati. Wigatos ugi badhe mboyong dhateng kula. Ramening ngrembak ngantos dados tantang tinantang mboten urung badhe tuwuh pasulayan. Kepripun den oleh kula ajeng atur kerampungan nek lajeng sampeyan kaya ngoten niku wau. Malah nambah urut maneh kula, Gus. Nuninggih siwa mboten tuku watos mangke kula ingkang badhe misah. Nek sakinten kula pisah. Mboten purun kepara badhe kula singgih saking mriki Uwa Semar. Oh, inggih Gus nggih. Ngaturaken panuwun dening Ndara kula badhe sabiyantu nentremaken swasana ing kadamel menika Gus. Kapura kula nyuwun pamit medal ing palataran sanya mengestu. Inggih Gus mangsa bareng sampune ndika pisah tumunten katurana rawuh ing ngriki nggih Dek. Kula ajeng ngatur kerampungan dhumateng sedaya para duta kala wau supados boten nalisir saking bebener. Nggih.
Leng-leng ramyan ingkang Yuwan Candra katalengan pomo kaki eling arep nembang apa mak mijil cengkok duplak padha wae nduk mbok aja diawaki dhewe. Aku mung nurumakani karepen dibajuke Mbak Yummu sing pinggir kiwa dhewe kae ya, Nduk. Ibu Rusiati, monggo.
Laran dhisik ya Nduk anakku Cahayu Sri mulih. Ana apa tak nganggo mandeg nak. Rumangsa bejo kemayangan ya Nduk. Tak paribasake nandur cikal tapas limar nandur gedang pupuh cindhi kok nggih. Kok ngono? Nduk. Sowan mrene ditampa dening panitia utamane Kamas Lurah kanthi geyak Pak lan Semanak. Kuwi jenenge panitia tanggap sasmita. Mak, apa? Iki kagungan perlu apa to, Yung? Silaturahim dini iki nyewungi ras ngijing bakdo niras rasulan kok, Nduk. Oh. Loro-loro gawe ya, Yung. Kepara nyata. Sepisan silaturahim guyub warga. Kaping pindho ngadani tasakuran dalam rangka bersih desa, Nduk, kaya sing wis-wis sing wis kelakon. Sampeyan swanening laladan kene wis ping pira? Tak itung lagi ping pindho iki Nduk ning letis 30-an taun punjul. Waduh, wiwit saka Mbah Mantan Lurah Mbah Waluya seprene lagi iki ditimbali. Monggo wayangan iki saben taun ya, Mak. Kepara nyata ya ning alhamdulillah ya Nduk bungah rasane atiku. Sowan ana kene bengi iki nderek tasakuran ning kuyung para warga nggone nggelar bersih desa. Tradisi ya, Yung. Heeh. Para warga ora kurang cara ya, Mak, sing berbau syirik lan musyrik mbok sithik diilangi kuwi sepisan. Kepara nyata sing kaping pindho yaiku sekabehing pakartiku iku gumantung ana nawahi tunuta niyate kok, Nduk. Jaman aku enom, Nduk, asring ditari bocah ngesakaken sajen menapa wangsulanku anu kula sanes Bathara Kala mboten nami sajen, mboten betah sajen. Oh ngono. Ning menawi kersane warga badhe nyawisi saji, nggih monggo. Saiki mekaring kahanan kawruh agama saya wis tumata, ora pasang saji ya gak ana apa-apa kok, Nduk. Iya, bali marang tembunge biya mawon nawahi tune. Kaya acara bengi iki kemasane rasulan. Bersih desa, metri desa, sedekah bumi lan asmara bumi. Sing penting isine ngati lan niate. Bener nggih, heeh. Niate guyub warga tasakuran silaturahim. Insyaallah kasanah, Nduk. Jawa ki wis diwalik dadi waja. Waja kuwi yen kerep tiasah bakal dadi gamal landhep. Ngono ya, Mak. Heeh. Kok ana sing ngaran tradisi bersih desa kuwi biyen-biyene mula bukane piye to, Mak? Ngene, Nduk. Bersih desa kuwi manut ajan ulanganing Jeneng Sunan Kalijaga kok nggih. Ngono, Nabi ora ngajari lho, Yung. Nadyan dudu ajaran Nabi nanging para wali padha ngamini kok, Nduk. Sebab apa? Mereka sedekah bumi mau pigun tumrap kerukunan lan nggampangake dakwah agama Islam mula banjur ditradisikan. Monggo nyatane Jeneng Sunan Kalijaga ditampa dening masyarakat oleh dakwah ya, Yung. Kepara nyata sing cetha bersih desa kuwi dudu klenik lan dudu ajaran ilmu perdukunan. Dudu klenik, Bu. Biyen wis suwe kok, Nduk, mempelajari tradisi bersih desa. Bersih desa kuwi janjane werdine piye to, Mak? Yen kowe takon bab bersih desa, kuwi tak wiwiti saka werdining rasulan ya, Nduk. Nggih, Mak, pripun? Mulane karang rasulan merga mestuti dawuh saka Njeng Rasul, Njeng Rasul. Mula para ustaz guru ngaji ulama lan para kiai sarujuk tradisi bersih desa dilestarekke.
Mereka manut kajian bersih desa mau berdasar pada landasan moral, iptek lan keimanan. Ngono ya ya. Heeh. Rasulullah paring dawuh, sapa wong mangka ginandhar rezeki saka Gusti Kang Maha Murah, mula padha syukura. Para mong tani ngurmangsani pinaringan rezeki lumantar produksi utawa panen, mula banjur padha rasulan utawa sedekah bumi mau. Sedekah bumi kuwi wedine piye, Mak? Ngene ya, Nduk, gawe srengeng lingan kuwi diarani sedekah. Ilat Jawa dadi sedekah. Upanane karo wong liya ulate manis mesem gumuyu kuwi ya wis klebu sedekah, Nduk. Ngono ya ya, heeh. Micara sing apik ora misuh kuwi ya klebu sedekah. Guwang ri, guwang beling ana tengah dalan kuwi ya sedekah. Dadi sedekah kuwi ora mung kudu wujud materi kok, Nduk. Beda ya mak yen karo infak lan zakat ya yung. Oh iya, infak kuwi wujud materi kok nggih. Lah yen ora dining bersih desa, Mak. Bersih desa utawa menteri desa kuwi tradisining para tani menjelang panen lan pasca panen, Nduk. Para warga tani mau padha resik banjar pekarangan, resik delanggung ratan lan pekiwan. Wigati kanggo mapak tumurung Mbok Sri kuwi mula bukane biyen diarani bersih desa kuwi nggih. Mbok Sri iki sapa? Sri kuwi pangane wong Jawa kuwi sega. Sega asale saka beras, beras asale saka pari. Wong Jawa merdeni Mbok Sri kuwi pari, Nduk. Oh, ngono iya. Mapak Mbok Sri kuwi karepe mapak pangan. Mapak pangan kuwi nindakake kebecikan. Wis dadi kewajibaning wong urip bebrayan yaiku nandur kebecikan nggih. Saka srengenge warga panen para warga padha guyub rukun gelar tasakuran akbar sing diarani sedekah bumi utawa bersih desa mau ya yung. Kepara nyata. Mula ora pas yen wong syukur kuwi diarani musyrik. Ngene, Mak. Sing arane musyrik kuwi mbok menawa mung merga durung pirsa sejarahe ya yung. Mula ya Nduk, wonten niat awali kumpul Silaturahim kuwi bersyukur bareng kunjuk ing saking Gusti Nyipta jagat, insyaallah kasanah kok nggih kasanah. Nggih yung. Lah terus mula bukane dadi tradisi kuwi mbiyen awali piye to, Mak? Kuwi wit jaman Majapahit mbiyen, Nduk. Jaman Majapahit, heeh. Nalika semono masyarakat Majapahit kuwi pahame animisme lan dinamisme. Sunan Kalijaga nggone dakwah nganggo cara tutwuri handayani. Animisme ora diperangi secara frontal, nanging mboko sithik dileboni ajaran Islam. Dasare Sunan Kalijaga kuwi seniman. Mula carane dakwah ya babar kaedahaning seni ya yung. Iya bener, heeh. Sunan Kalijaga pirsa menawa wong Jawa jaman Majapahit kuwi seneng mistik, seneng cerita sakral, seneng ngrungokke dongeng, seneng cerita wayang. Sunan Kalijaga banjur nyanggit lakon. Mula ana dongeng lan lakon wayang kaya to lakon Sri Mulih, lakon Makukuwan, lakon Dewa Ruci, lakon Bima Suci, Sekutrem Tani, dongeng Dewi Sri, dongeng Kala Gumarang, terus dongeng Rayu Wulan, dongeng Kala Pracinti, dongeng Maesa Sura, terus dongeng Kili Suci lan liya-liyane, Nduk. Ngono iki kabeh mau dadi sarana kanggo ngrangkul penganut paham animisme mau ya, Mak. Kepara nyata, Nduk, heeh. Mula dirangkul dilusi kena iwake ning aja nganti budhek banyune. Lakon wayang lan dongeng mau tokoh-tokohe fiktif kok, Nduk. Dadi tumanjane mung kanggo srana mulihake agama Islam. Dene inti lakon lan dongeng mau sing becik titik sing ala ketara. Sapa temen dinemu, sapa njari sing ala wahyune bakal sirna ya yung. Bener.
Mula kaya awake dhewe iki mung kari napak telas laku jantane Njeng Sunan Kalijaga. Iya. Nerusake sejarah ing dalang Kandha Buwana ya ora liya Njeng Sunan Kalijaga mau ya yung. Kepara nyata nduk, heeh. Mula ora lali bengi iki awake dhewe acung jempol lan mengapresiasi kasing para warga kene ya nduk. Kang wis kepareng ngleluri tradisi bersih desa ki mau ya nggih. Iya. Sesantiku tradisi tak akan pernah mati. Semono budaya tak akan pernah merana. Tak lekang karena panas, tak lapuk karena hujan. Pancen mengkono kahanane kok nggih. Mula sing ana singkatan ARB iki ora mung saiki, wiwit jaman Majapahit wis sinanggit kok nduk. Apa ARB kuwi yun? ARB kuwi tegese ayo rukun bertangga nduk, kuwi ARB. Iya. Lumantar tradisi bersih desa ya Mak, iki minangka tandha syukur lan menjalin ukhuwah kanthi silaturahim. Monggo para kacang ngaturaken ladrang mugi rahayu raketan mung sak kemprangan ya nduk kang pengajak mugi rahayu ing sang pinanggih dalu menika lan ing selami-laminipun monggo. Madi kang wilujeng lancar iki mau ladrang mugi rahayu ya nduk. Nggih. Gusti ngijabahi ing desa kene sak isine kabeh tasamanggih iwana nir ing sambikala. Amin ya rabbal alamin. Rukun gawe sentosa, trah gawe bubrah. Kanthi gaman guyub rukun bisa mujudake ing saben taun tradisi desa kanthi wayangan. Iki mung sak kekuatane sak dukuh lho, Nduk. Mung sak dukuh, ora sak desa. Ngono ya yen, heeh. Iki lumadi wis turun-maturun tur dinane ora kana wah kudu Jumat Pahing.
Ngono mang mundur gak iso, maju ya gak iso, tetep Jumat Pahing. Iya. Kabeh ki ana nggon kapercayan ya ya. Heeh. Kekuatane mung sak dukuh ewadene bisa wujud nggelar wayang kaya bengi iki. Iya. Ana kurangane mengko demange sing tombo. Demang ya apa? Demang ki nek cara saiki lurah. Iya, wah. Lurah isih enom kok, Nduk. Isih enom, bagus. Terus ya pinter. Iya. Wis wancine para muda cancut pariwanda kanthi cancing aja nganti nguji wena labuh marang nusa lan bangsane. Iya nggih. Aku ngundang marang para wargaku kene yen macan mati ninggal lulang gajah mati ninggal gading yen mati ninggal jeneng sing arum jeneng sing ana manfaate ngono ya mak. Iki dukuh duwe Sukorejo termasuk iki Kecamatan Rejoso Kabupaten Nganjuk ya Nduk. Iya. Mula ya terima kasih untuk sembah nuwun karo naning Mas Lurah Andri Setya Prawanto kang wis kepareng rawuh menyang sedunge dhewe karo kengramane karo saling panitia kang barang tindak marang nggone dhewe kono. Iya. Mula mak praketan klungsu-klungsu nderek udu atur penglipur. Muga-muga wungon bengi iki tinampa dening Gusti. Iya Nduk wong Jawa kuwi laku sing ampuh mung ana loro kok. Nggih. Siji sabar, loro melek kuwi laku sing ampuh. Kanggo jekaliyep awake dhewe katimbalan swantrene iki mongko wis tak aturke bola-bali wayang hanya sebagai background ning sing penting kuwi doane sing padha rawuh bengi iki ya Nduk. Ngono ya ya. Iki ana sing sak kilo mantan nawala nggih. Monggo diaturke. Saking panitia nyuwun gending kutut manggung Ibu Rosiati. Kaping kalih mang caping gunung nuwun. Oh nggih. Monggo kula suwun Pak Rus ngaturaken kutut manggungipun. Ya ini metu kutut manggung. Oh gak masalah. Kutut manggung iki metu esuk ya penak. Metu awan ya penak. Metu bar maghrib ya penak. Saya metu yahene iki wah. Saya nyamleng. Metu engko jam 2:30 ya penak. Apa ya? Kok gak percaya takon sing ngender iku lho. Kuwi nek nutu panggung jam 2 takon mudeng ning ngender kuwi. Oh iya. Monggo Mbak Arus peraturaken. Nano
Untune ora genep kaya adate. Ndak saya ngawas. Monggo Bu dipunaturaken nggih ndek-ndekan iki dimatke ya Nduk. Nggih. Tongkeke yo. Ijik menak ya Mak isih. Ajane semundak umur tongkekane ijik krasa kok nggih. Nggih. Noyena mangga wiwit manggung. Kempol mek. Sik mak tak urus. Piye? Adate ngun kok ki met.
Iki mangun ora nderek marga iki mangun budal Jakarta. Oh, mangkat Jakarta. Menurut ganti lingegong selamat. Kempol met. Ya apik lah. Malah lagu. Apa kempul selang apa ya? Lah iya. Mangga. Double kalimat. Lho. Nek ora mentu mapil lah. Iya. Saya wis wedi kok, Pak. Ndak brodol susih, heeh. Ganeng, Pak. Nina. Mbah Waluya, ayo. Mbah Waluya. Mbah mantan. Nisi gagah nduk. Mantan si bergas. Wasi Culiganata. Nano. Mangga. Nano. Mangga. Nano. Tut saya tua cik ngayar wis ora hebat. Nggih. Pakanane kopen, Pak. Saiki senengane mbili barang lho. Iya, mbili ya. Mangga. Wilujeng langgahipun Katang pen kudu nyungklang, monggo.
manggung 2000 Rusiati ya, Nduk. Jangkep sak donya klangi. Nggih, Yung, heeh. Swasana tentrem, nikmat mupangat. Angine midit. Tanpa metu keringeting malah wah. Hawane adem ini mangan apa-apa salah enak kok, Nduk. Nggih, Yung. Wah. Panitiane jan ora umum. Sowan terus ditimbali mlebu dalem wis dicawisi daran komplit. Wah. Kabeh seneng aku, Nduk. Iya. Ya mung mana aku arep nyangik. Wis dadi pakulinen kok, Nduk. Ora maem luwih dhisik yen durung rampung kewajibane. Oh iya. Mula kae mau tak kon nyengengi sesuk tak entekne nggih. Panggang ayam wah jan empuke ora ilok. Sambel lombok apa kuwi? Sambel lombok ijo. Wah, pedese jan kaya ora mason. Wis ngicipi wis dilak sithik nganti gebres-gebres. Ya enak esuk dipangan bar karipan iki nyang mripat remak. Biar ngono. Iya. Wis wase bengi iki para kadang-kadang cekake ora bakal keluwen panitiale ngopeni ya temen-temen. Iya. Ya nadyan brambang regane ora kaya ndek mben ning tetep oleh ngopeni kanca-kanca wis ora nguciwani. Nggih. Nduk, sadurunge maca layang liyane Marajaba, Nduk, dilih larase nggih. Pelek patete barang. Arep ngaturke apa, Mak? Lelagon wis kependhem surat diaturke nggih. Ndudahmu dia kependhem, heeh. Apa gundul-gundul pacul. Kuwi blas ora tau ditokke sak yahene. Engko nganti ilang, wah eman-eman lho, Nduk. Iya, Mbok coba ayo diaturke, Mak. Monggo para kadang muga-muga ora lali. Gundul-gundul pacul pelok barang, monggo. Cendak ya, Mak. Cendak turu prasaja, nadyan prasajane jebul isi filosofi sing dhuwur lho, Nduk. Iya, heeh. Tembang gundul-gundul pacul kuwi sing yasa Njeng Sunan Kalijaga nalika taun 1400 Masehi. Nalika taun 1400 Masehi, jebul duweni arti filosofis sing jero banget lho, Nduk.
Gundul kuwi tegese kehormatan tanpa mahkota kuwi gundul. Dene pacul kuwi gamaning para petani sing digawe saka lempengan wesi wujude pesagi 4. Dadi pacul kuwi minangka lambanging para kawula petani. Gundul pacul tegese menawa sawijining pemimpin sak temene dudu wong sing diweni mahkota kuwi dudu. Ning dheweke iku pemimpin sing mbudidaya mensejahterakan karo rakyate kanggo rakyate.